Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula disyukuri alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo sarang-sarang setunggal kalih tiga. Sik ta tak abani iki lho. Ya siji loro telu. Alhamdulillahi rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Anggenipun Gusti Allah paring nikmat datang kita sedaya ora nganggo mandek tur ya ora nganggo hitungan. Kira mboten? Kula nek nganti ana wong maido kepengin ngitung nikmate Gusti Allah sing wis diparingne ning awak dhewe ora mungkin iso. Gusti Allah piyambak ingkang ngendikan wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Sapa pengin ngitung nikmate Gusti Allah sing wis diparingne ning awak dhewe ora bakal iso. Saking kathahipun masuk mula wajibe awak dhewe iki nek duweni iman ya syukur marang Gusti Allah. Apa sing dadi peparinge Gusti Allah iki ditampa kanthi ikhlas. Halo. Ora san dadak maido kok mur sakmene, kok mur kaya ngene. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Lho tontonan wong lanang-lanang iki lak wonge anteng-anteng ngene iki. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Ono. Wong lanang iki meneng. Nek wong wedoke heeh. Ngono. Pokoke nrimo ing pandung. Ngoten nggih Bu nggih. Ora san nontoni tanggamu. Senengane kok dadak nonton wong liya ki lho. Nggih napa mboten? Perkara kono gelange gedhe ya ben. Senengane kok nontoki tanggane iki lho. Halo? Dong ora iki? Kono gelange gedhe ya ben, kalunge gedhe ya ben, mobile anyar ya ben. Lah iya. Ono. Dong ora iki? Oh bapak-bapak ki yang ngono. Ora usah nyawang bojone tanggane. Tengokno kuwi. Ngapa kok bojone ayu kono? Lah wong kono perawatan kok. Ora kaya bojomu lupute GP unan remasonan. Ah wis. Lah iya, mulane ora usah nontoni bojone tanggane. Elek-elek bojone. Rasa ngrusi bojone tanggane. Ijo-ijo aja diunduhi, wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis di bojo aja dirusui, wong sing legane pirang-pirang. Tengokno wong lanang-lanang kuwi. Dong ora? Nah, wis pokoke apa yang Allah berikan kepada kita disyukuri. Wis urip penak. Nomor loro rasa kakean sambat. Wong urip ning alam donya kok kakean sambat ki lho. Sing arep mbok sambati apa meneh? Urusan pangan apa enek wong kene nganti kaliren? Lah iya. Urusan sandangan apa enek nganti wong kene iki ra sandangan? Tontonan wong wedok-wedok kuwi apa-apa seragaman. Diaturi kok. Arep rewang seragam, pengajian seragam. Kira mboten? Lah iya. Nggih. Makasih. Oke, jiro lupatmu. Limo nek entek kowe ora kembung nggih. Terima kasih matur nuwun ngeten nggih. Dadi ngoten urip ning alam donya rasa kakean sambat disyukuri Bapak Ibu. Masalah sandangan ra ono nganti wong kene kok ora nganggo klambi. Rungokno lho nganti seragam nganti kaya ngono. Nggih Pak nggih. Nek wong lanang nek nyandang lak gur sak-sake ngene iki. Kuwi jagong karo pengajian ya kuwi. Nggih napa mboten Pak? Lho, wong lanang iki sederhana.
Kados kula ngeten iki ya umur sing akeh. Iki sing akeh iki. Nggih. Sing akeh nggih sing kulino ngundang-undang kula niku. Niki ukure SL kok niki. SL nggih. Tapi jek rada kecilikan nggih. Ngeten, kula nek sarung nggih wadimor ngeten iki. Lah monggo dipun rembug manitiane wani ora. Lah iya, ngoten nggih. Wong urip ki rasah kakean sambat, disyukuri penak, ngono lho. Masalah tumpakan. Lah ya Allah, zaman sakmene iki kaya ngene moderne. Yayi cilike tumpakane wis motor. Cah SMP anggere SMP kon numpak pit. Wah. Betul. Wes. Arek terakhir somben tumpakane adik iki Bandusa. Ditumpakke kereta Jawa Roda. Sing ra jawab puntune lara. Ayo barang-barang iki ngoten nggih. Ayo sing ra gelem muni gondongan sken. Nggih. Sken do madang sik Pak sken. Sak keket sore mau rong madang kok. Nek aku wis ket gek ingi kok. Ditumpak. Nggih Pak De Ramadhan. Ditumpakke kereta roda papat rupa menungsa jujukane ana jeron tanpa bantal tanpa mantap ditutupi diuruk disiram kembang yen salate mertanda yen imane yen salate mertanda rasa ditutup mas salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah as-salatullah ala yasin Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tembang niki nek diwaca bareng mak prinding ngoten nggih. Nggih. Karena memang para wali niku nek bikin syair kan memang luar biasa, iso nganggo rasa, Pak. Nek zaman sakniki kan gawe syair ora nganggo rasa. Nggih. Tutupen. Serasa ditutuke wonge ngulatke aku kok. Masuk nggih? Tumpakan kita punya omah ngapunten Bapak sepanjang jalan niki nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Ora ana omah sing elek. Masuk. Maka sampai Allah katakan fa bi ayyi ala'i rabbikum matukadziban. Niki desane apa Mas? Heeh. Wong Selembi, nggih. Nikmate Gusti Allah sing endi meneh sing bakal mbok gorohne jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Cobi kula nderek tanglet niki mumpung Pak Lurah rawuh nggih, Dek. Oke, dereng kundur to? Dereng kundur to? Ayo sapa sakmen iki sing nganti ngomah ra ndek beras majurene mumpung Pak Lurah wonten, yo. Halo. Artinya apa Ibu? Urusan dunya awak dhewe kabeh wis dicukupi karo Gusti Allah. Ngoten nggih? Dong ora iki. Lah, sing penting syukur marang Gusti Allah, penak atine ayem, atine tentrem, rasah nontoni tangga. Apa sing dadi peparing Gusti Allah disyukuri, dinikmati, atine penak. Dong ora? Ojo kok elek alhamdulillah. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Dong ora?
Awet. Ditinggal sewaya-waya aman. Ora ana wong demeni sing doyan sapa. Wong abape kaya bathang. Halo. Gendruwo kiri-kiri. Halo. Ibu kok ngenyek ora, Pak De? Ibu. Anu derek tanglet nggih. Nek mriki nek ana wong kagungan damel misale arep mantu ngoten nggih, ungsum ibu-ibu do rewang. Ya, nek ngen kula nggih rewang. Sakniki kula derek tanglet. Sing kulino adang ning pawon. Pawon ngerti pawon? Adang, terus sing olah-olah, sing kurah-kurah, gorengi cenggereng, gorengi macem-macem nika. Olah-olah nika biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing ayu-ayu? Ayo. Piye? Enak sing glowing ngono gelem nyugokke geni. Ambok nganti modar mungkin gelem. Awang gur kon ngrajang brambange sorry nanti tanganku gatal. Iya wisine ketok rewang tapi ora cerigis ngono kuwi tok. Halo. Hidup wong elek. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bu nggih. Sing penting kula ngajak syukur ngoten mawon. Kabeh iki nek dinikmati wis penak, ayem tentrem. Ayem tentrem ora kudu sugih. Ayem tentrem ora kudu larang. Nggih mboten? Bagaimana kita memanage hati kita ini? Nek ati ki iso ditata sing penak insyaallah urip ya penak. Nek ati ra iso ditata ya isine mergo ngrungsung tok. Tanggane tuku gelang kene melang-melang. Tanggane tuku TV kok 50 N. Nggonku 14 N jer modar wae. Masuk karo kula. Pokoknya syukur nomor 2 niki mengke pokoknya janjine jam 10 rampung. Lah nek mriki biasanya jam pinten, Dik? Jam 12 nggih. Jam 2. Ngoten niku nggih enten balik sing nganti kuat ngoten nggih enten. Wah ya nek kula ya modar tenan Dede. Lho ngapunten lho Dek niki wong kula niku asline balik paling gampang. Dijak jam 2 nggih siap, jam 3 nggih siap. Sing penting iki panitiane wani apa ora ngono lho. Engko tiwas tak tekake jam 3 tenan tibake danane mepet. Kocor no nggih. Nggih. Mboten namung guyon mawon. Sing penting sak cukupe ngoten nggih. Soale mengke benjing niki lari-lari tesih sekolah. Oke? Oke nggih. Wes, wae. Yang berikutnya, sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya sing sami rawuh menika pinandhingan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Pengajian halal bihalal niki nembe ungsum. Nggih. Halal bihalal niku diawali poso ing wulan Ramadan. Sepakat mboten? Pertanyaane wong selembi mriki dek wingi Ramadan ki do poso apa ora? Tak ditenane sik sing lanang ki. Ana sing ra poso iki. Kupluke ireng pokoke. Ya, wonge nganggo bathik. Loh, kok bathike ya seragam to iki? Ya Allah, mboten lho Pak niki namung guyon mawon nggih Pak nggih. Kula mboten tenanan insyaallah. Kula khusnudzon mawon pokoke kabeh wong selembi iki gek ngi Ramadan poso kabeh. Amin Allahumma amin. Wis rasa ditutuke engko ndak wonge tersinggung. Ngoten nggih. Pokoke poso lah. Fungsine poso niku napa? Siji, gen wong selembi iki berubah menjadi lebih baik. Wah ngoten niku nggih enten sing protes, Mas Kli, aku kuwi wong selembi. Wong endi? Wong selembi iki kondang apike. Kan ngoten to nggih? Wong selembi iki wong kondang apike kuwi lak rumangsamu. Nggih napa mboten? Mboten maksud lho ngeten. Nek pancen wong selembi iki wis apik, poso tambah apik. Itu maksud aku. Masuk?
Wis pokoke semuanya berubah. Wong ki angger gelem poso mesti dadine apik. Sing ra tau ning masjid, mang tonton. Poso masjidnya mesti makmur. Betul, kebak bludak. Pertama. Loh, ya toh. Enggak rasa tak omong ke ngaku dhewe kok. Betul. Sing ra tau maca Quran blas Ramadan minimal sak khataman. Terus yo ono acara khataman barang. Betul. Sing utile bang-bang tut cendelo ewa-ewa. Util ya wong wedok kuwi. Nek wong lanange ra mungkin wong lanang util lanangan apa. Oke, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Kowe wong wedok-wedok kowe. Wong lanang ki anggere modele ngene-ngene iki. Wis genah lomo. Ora ana wong lanang kok util lanangan apa. Ayo wong direwangi nyambut gawe kaya ngono etuk dhuwit dikeke sapa? Lah iya, kelong 20.000 mudeng kok. Lah wong wedok-wedok kuwi padahal wis diomongi kelong 20.000 Dik, iki kelong 20.000, kok selembi iki mau kelong 20.000. Wis tak omongke kelong 20.000 kok selembi mau. Tak nggo tuku rokok. Wong aku ning kono mau ora dikeki aku. Panitiane lali ya Yo biasane ki ra ketang super ngono metu kok ki belas sih lho. Halo. Ngono Jawa malah ra rokok-rokokan, marai boros. Halo knalpot nganggur lho. Apa wong lanang kon ngemut knalpot? Rungokno wong wedok rungokno iki. Ngapunten nggih Pak, kula wakili nggih. Nek gur wong lanang senengane rokok itokno wae. Oke. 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 Esgen rasa mbok ngene-ngene iki. Nek gur wong lanang senengane ngene mbok gen sak modare. Ya ta nggih, modar ya cumet neh, modar cumet neh. Kan ngono lho maksud kula. Sing modari anune rokoke. Mati jumet meneh. Nggih ta Pak De? Lah iya nek wong lanang senengane rokok wis bentokno wae. Wis biasa, ora usah mbok onek-onekke. Engko nek nganti gur wong bojomu ki gur mudute mbok onek-onekke, pancen udute mandeg. Tapi engko kesenengane ganti. Wis ora seneng rokok dadi seneng wedokan. Ayo. Oke. Ayo pilih ndi? Pilih bojomu seneng rokok apa wedokan? Oh wedokan kok Pak. Monggo Pak, monggo Pak. Monggo. Halo. Wes ngaten nggih Bu nggih. Sing util dadi lomo. Nggih. Nggih napa mboten? Ya le nyambut gawe le wis lak do madang kabeh to wisan to. Yo dicekel rebanane. Nah, selak jam 10 iki. Yo tombo ati ra re. Sak padha wae. Yo Mas, vokale Mas. Aku tak leren sik Mas. Tombo ati Mas. La re ra. Sak padha. Yo. Tombo ati. Apal to donan? Tombo ati apal mboten? Yo sing apal muni yo. Yo Mas. Tombo ati. Kowe mau krungu apa ora? Tombo ati ra re. Tombo ati. Kowe mau madang rung. Ayo sing lagi iki lho sing lagi bombing iki lho le. Iso ora? Saged. Tuh.
Oke, saat ini ngeten Bapak Ibu. Kenapa saya minta tombok hati? Karena 5 perkara ini selama Ramadan kita lakukan semuanya. 1, maca Quran. Dota darusan mboten? Oke, sepakat? Oke, terus nomor loro apa? Salat wengi lakonono. Namanya qiyamul. Dadi lakoni mboten? Nek mriki nggih jenenge salat tarawih. Dong lakoni mboten? Oke, selesai. Sing nomor 3, kumpul karo wong sing soleh. Selama bulan Ramadan, awak dhewe kumpulin ning masjid. Kumpul karo wong soleh-soleh ngeten iki kan soleh sedaya. Masuk. Sing nomor 4 nyon ngapunten peteng ira ingkang luwe. Poso mboten? Ah, sing nomor 5 zikir wengi ingkang suwe. 5 perkara ini selama bulan Ramadan kabeh nglakoni. Artinya apa? Nek 5 perkara iki wis dilakoni karo wong selembi, yakin wong selembi berubah menjadi lebih baik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masjidnya dadi makmur. Alhamdulillah. Pertahankan Pak. Ora masjid makmur ki aja mur nek poso tok. Lho meneng kabeh Mas. Berarti berarti. Kula nderek titik peling Pak Imam, Pak Takmir teng pundi-pundi kula matur pokok gen kepengin masjid ki makmur terus itu caranya ada 2. Monggo manti Pak Takmir, Pak Imam cakkan ini. Ini manajemennya Rasulullah. Aja mur sekedar jenengan bangga masjid infake akeh nganti 100 juta ning jamaahmu sithik. Meneng kabeh berarti cah. Nggih napa mboten? Malah ana sing muni infak masjid hanya untuk pembangunan masjid. Ya Allah. Mesakno sing do infak kae lho, Pak. Infak ditokke, infak dilebokke masjid ki gendang itu ganjaran ora disimpen duwite. Masuk. Lah nek mbok simpen kesuwen sing do infak kuwi mae tok ganjaran apa ora wong ki diterung kanggo. Ngono lho. Logikanya berjalan ojo awel-awel. Wong dudu duwite dhewe kok arep metu aweli ngopo? Kok ra etuk-etuki kuwi duwite sapa? Kok kowe ra ngetokke kuwi duwite sapa? Kuwi duwite umat, kembali kepada umat. Ngono lho. Ketok ora pati mathuk iki tak mire. Tok entek yo gen. Engko anggere ndang entek dijoki meneh. Ngono lho. Ora usah kuwatir. Dong ora. Maka jangan sampai kau menyalahkan ono tonggomu sing omahe cerak masjid ora gelem ning masjid. Mergo napa? Ora ndek sarung. Datangi mereka. Takmir, imam, pengurus masjid, datangi mereka. Ngopo kok ora gelem ning masjid? Urung ndek sarung tuku akeh. Wong kase akeh ngopo? Itu lebih penting Pak. Bangun fisik ini. Ngene iki bangun fisik ini gampang Pak. Sing angel itu bangun mental spiritualnya jamaah. Nek jamaah iki wis kompak nang masjid. Do kompak nang masjid kabeh. Mbok kowe arep njaluk pira wae kecekel Pak. Do meneng kabeh piye to iki? Oh enggak tekke. Ngono lho. Dadi duit aja mandek Pak. Ora ono ganjarane. Tetangga sebelah ngapunten ana jamaah ora mangkat ning tempat ibadah sak bis moro gawake sembako kok kowe nganti ra mangkati duwe masalah apa dibantu. Kita cuma diam saja. Mula aja nyalahke tangga-tanggamu cerak sing dorong gelem ning masjid. Jangan salahkan mereka. Datangi mereka, ada masalah apa? Lah iya. Wah dimari piro to Pak? Delak mur 50.000 to. Iki lho ngene-ngene kan ya wis pun patut nggih nggih. Lah iya. Masuk mboten karep kula? Jangan hanya iki infak iki nggo pembangunan masjid arep mbok kapake meneh. Infak sedekah itu tidak hanya untuk bangun masjid. Tasarrufkan ada 8 asnaf toh. Nggih mboten? Mereka yang membutuhkan bantu mereka, selesaikan masalah mereka. Karena dengan akhlak itu mereka akan tertarik nang masjid. Edo rapati cacak. Aku tiwas ngeden-ngeden ngene iki. Gur kaya manuk gemak ngeleh mengaming.
Masuk nggih. Oh gatek nggih. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Mari Bapak Ibu, ini uang dimanage dengan baik. Napa dereng nate to Pak jenengan teng Jogja itu kan ada salah satu contoh masjid yang setiap bulan itu kasnya 0 rupiah. Tapi bisa memberikan makan ribuan jamaah Bapak Ibu. Masuk? Masuk. Pernah ke Jogja itu di masjid apa itu Pak? Itu setiap bulannya infak masjidnya 0 rupiah loh Pak. Karena sekali ada orang yang berinfak ditanjake. Untuk keperluan umat. Ono TPA. TPA-ne durusi. Anu le mobilnya ndang papakno ya le gek ndang mulai ya le. Halo. Oh jam 10 nggih. Pas nggih Pak D nggih. Nggak Pak D gentenan kali jenengan kok. Jadi manajemennya 2 Pak. Saya sudah matur berkali-kali. 2 cara supaya masjid kita itu makmur. 1, gembirakan jamaahmu, jangan kamu takut-takuti. Jamaah ki gen seneng piye? Jak piknik. Loh, ya urunan no. Piye to ki? Kon bayar takmire. Kamu dar. Aduh. Maksudnya ngeten lho Pak. Gembirakan jamaahmu ki ngeten lho. Nek do ning masjid imam takmir, kuwi nek khotbah, nek pidato aja cerita masalah neraka. Wong jamaahmu ki jek lemah-lemah kok sing mbok critake mur neraka wae. Nganggo sarung mlotrok sithik neraka. Dosa bid'ah kuropat ya masjide peken dhewe. Masuk mboten karo kula. Supaya mereka gembira seneng nang masjid ya. Jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Pak D, ya Allah, sampun kersa tindak masjid mugi-mugi saged istiqomah Pak D. Jeng benek jenengan kersa tindak masjid istiqomah swarga manggene. Tong menika jembe nonton widodari cacare 70 ayu-ayu orang ngene iki. Semangat, Pak. Ora kok titik-titik neraka, dosa. Wah nang masjid sira panas to, Mas. Masuk. Jangan mereka kok takut-takuti, gembirakan mereka. Masuk. Anak-anak ki, anak-anak cilik-cilik kuwi nang masjid rame aja mbok sengeni, ndak wedi. Ayo, udah meneng ora? Iso meneng ora tak tekak lho engko. Bocah-bocah gen seneng nang masjid digembirakan. Ngono. Nggih. Ora kok malah disengeni nek jenenge bocah nang masjid Gojek niku wong jenenge bocah lho. Wajar. Lah nek tuwekan iki nang masjid do grejegan kuwi. Rapate udur. Anti duding-dudingan lah model ketak kendase kuwi. Dong ora? Karena apa Ibu? Karena apa Pak? Nyon ngapunten. Kalau kelak di akhir zaman Pak, masjid ki ora ana suarane bocah alamat Pak. Karena yang dikhawatirkan oleh Nabi Muhammad setelah beliau meninggal apa? Engko nek nganti di akhir zaman ki ana masjid ning wis ora ana suarane bocah. Nek nganti ana masjid kok wis ora ana suarane bocah, alamat bahwa generasimu habis. Berarti bocah-bocahmu wis ora seneng nang masjid, senengane nang PS-an. Betul? Maka kalau saya penak Pak, oh sak nakal-nakale bocah, sak beling-belinge bocah, kuwi angger gelem sapa masjid, gelem TPA, yakin Pak iso didandani Pak. Betul? Ning sak anteng-antenge anakmu anteng ra tau nyuara, ning dolane turut PS-an ngelu ndase sing tuwa. Dang ora? Nah niki kula penting iki. Kok wong ngulatke aku terus kok.
Masuk nggih Pak nggih? Jadi yang pertama apa? Gembirakan jamaahmu, jangan ditakut-takuti. Ojo mbok cerita tentang neraka. Dikasih motivasi Pak D, ganjarane wong nang masjid itu ngeten. Nek salat jamaah niku dibandingkan salat piyambak, nek salat jamaah ganjarane 17 derajat. Jenengan dereng saged mboten napa-napa, sing penting ngetutke imam. Lho, penak to, Pak? Ora kok salat ki nek ora maca Fatihah ya ora sah, batal. Ya wis. Dosa. Bid'ah. Dolalah. Sesat. Ya wis, mbadi nang masjid kuwi isine mur medeni, Pak. Medeni. Awane sing nomor loro apa? Mudahkan jamaahmu, jangan dipersulit. Jamaahmu ki lemah-lemah Pak Imam, Pak Takmir. Mula nek maca surat rasah dawa-dawa. Lah wong maca surat kok ora rampung-rampung. Makmume nganti do jagongan dhewe-dhewe. Iki sing diwaca apa? Kok aku rong tau krungu. Wong awet mau kok ra barbar sikilku nganti gringingen. Ingat imam, ingat takmir, makmummu ora butuh dawane surat sing ndak mbok waca, tapi makmumku butuhe ndang rampung ndang wis. Karena apa? Setelah sholat, setelah pergi ke masjid, mereka masih punya urusan yang lain. Dong ora? Ojo mbonteke gur-gur nang masjid tok. Masuk? Masuk napa mboten? Maka mudahkan mereka. Masuk mboten? Karena kalau terlalu lama Ibu, mereka malah justru enggak kusuk. Wis anu weh, sesuk rasane masjid kene wae. Angger sing imam iku mesti trondolo tenan kok. Aku ngerti wong ngene iki muaranyang aku. Ngoten niku nganti ngoten niku Pak, akhire pindah masjid Pak. Jamaah do pindah masjid. Masjid kidul kono. Ndelalah imame ya pindah masjid kono. Wah, menungso iki menah. Masuk mboten kare kula. Maka ringankan bacaan salatmu kalau kamu menjadi seorang imam. Lah nek kowe kepengin suratmu dawa ya kowe salat dhewe. Loh, Nabi Muhammad menika menawi dados imam niku mesti surate pendek-pendek. Kenapa Allah menurunkan surat pendek? Maksudnya ya nek dienggo salat ngoten niku. Mula angger bar Fatihah disunahkan membaca surat, bukan surat panjang. Kowe iki dong ora. Wong munine iki surat pendek. Lah kok dawa-dawa. Lah iya. Lho wong kersane Gusti Allah sak pinter-pintermu nyuwun ngapunten, orang tuh punya sifat lupa. Lho nek nganti kowe kelakon lupa tenan, kowe nganti lali tenan mandeg tengah dalan, ora ketok pekokmu. Amuk memudora mudeng kabeh. Tekan tengah dalan wama. Wama. Makmume wama yo akeh banget iki. Iki dikeki wama sing endi? Masuk karo kula. Wama. Wis makmum gur menenge gentokno wae, tokno wae. Lah iya suwe-suwe imame tulungono aku. Masuk. Bisa diterima? Nah, mulai yang pendek-pendek saja. Nabi Muhammad tuh kalau mau sholat kok suratnya pengen sing dawa, sing dijak sing sak pantaran hafalane. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Lah nek jenengan pengen dawa, jangan kancamu sing hafalane padha. Dadi nek nganti ana klerune, ana sing benerke. Ora imam kleru Quran. Masuk.
terutama juga nderek titip peling Pak Imam, Pak Khotib, nek salat Jumat kuwi khotibe rasah suwe-suwe. Lah yo nek rong jam setengah siji rong medhok, jamaahmu micek kabeh. Betul mboten? Yakin turu kabeh. Lah piye carane? Sing sedeng-sedeng karena apa? Mereka istirahat bekerja, nyelake surat Jumat, bar kuwi nutuke sik mau urung iso istirahat, mungkin ono sing makan siang dan sebagainya. Lah entek nggo ngono kuwi tok mesakan, Pak. Leres nggih, Pak nggih? Nah, mula kita ini bukan karena dupeh pinter, Pak. Aja dupeh pinter. Ayo Le ditutuk neh Le. Ayo iki nyambut gawe ya Le. Iki bayarannya akeh kono. Lah nggih, monggo lah mengke ditambahi monggo. Ngaten nggih. Yuk di bareng-bareng nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Aku nek muni aja mbok tutuk ya Le. Lah yo apa enekmu balik muni ditutuk ngono kuwi. Maksudku engko nek aku muni rebanane meneng. Engko nek pas selawat muni. Oke? Oke, ini ki waras kabeh to nggih? Waras nggih? Oke. Sing waras anu nggih, saut-sautan kalih kula nggih. Kula tekon jenengan jawab, ngoten nggih. Kumpung wonge teko kene. Aja dupeh pinter banjur do. Yes. Aja dupeh pinter banjur do. Muga wonge krasa, yes. Pinter yen ora bener besok bakal kepingan. Yes. Pinter yen ora bener besok bakal sholawat sholli wa sallim. Tangannya diangkat. Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi. Masuk mboten? Wes ora sik moh kok ndak wonge tambah krasa. Wonge manggone rada mburi iki wonge. Ngaten nggih siji mawon nggih wektune wis entek soalé. Berubah menjadi lebih baik. Wis ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nek nggon pewayangan kados Raden Gatotkaca Bapak. Raden Gatotkaca niku lair ning alam dunya elek rupa. Kulite ireng ngungkuli kula. Ndase botak. Bathuke matane tapi ingat Bapak, nganti ramane Raden Werkudara ki ra percaya iki anake sapa kok eleke kaya ngene. Dipasrahke ning para dewa, dicemplungke ning kawah Candra. Awak dhewe selama 30 dina digodhog ning kawah Candra Dimuka. Betul? Meper hawa nafsu. Betul? Raden Gatotkaca dicemplungke ning kawah Candra Dimuka, pusakane para dewa dicemplungke ana tombak, ana keris, ana apa neh. Dicemplungke tombak, dicemplungke keris, tombak, panah, awak dhewe ning wulan Ramadan ya dikumbah ning kawah Candra Dimuka, pusakane para nabi, para rasul, pusaka sabar, poso, maca Quran, qiyamul lail ditancepke ning jero dodone awak dhewe. Betul? Mentas saka kawah Candra Dimuka Raden Gatotkaca dadi satriya kang bagus rupa, satriya kang utama, sekti mandraguna, ora tedas tapal paluning pandhe. Apa weh? Nganti Raden Gatotkaca saking utamane saking sektine iso mabur mergo nganggo kotang.
Lah ya kowe iki nyautang ngono lho. Kotange Raden Gatotkaca iki jenenge kotang apa? Kotang onto. Ngono lho karepku kok kotang kok terus grayaki ngene iki lho. Wah jan wong wedok-wedoke berat iki, Cang. Maksudnya apa, Pak? Iso mabur niku nek cara adela alakum tatakun mabur maknane apa? Duweni makom derajat sing pinunggul mulya muggipun Gusti Allah. Ngono lho. Iki nek ramu balik pelok mbok nganti modar to. Ora iso lho, Pak, tapi anu lho, Pak, mula ya rada larang lho, Dik. Gah aku nek 200 gah aku. Ya 200 itu kan ngendi to lek wong. Saiki iki apa-apa wis mundhak. Ha diaturi kok. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Sing nomor 2 poso niku untuk menghapus dosa kita kepada Allah. Mula akeh kaya ngapa dosane wong selembi karo Gusti Allah, gelem poso insyaallah kemaha ampunannya Allah itu lebih luas, lebih besar dibandingkan banyaknya dosa yang kita lakukan. Masuk? Ambok dosane kaya ngapa akeh wong selembi karo Gusti Allah lho nggih. Gelem poso insyaallah dikeki ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Allah niku gampang, Gusti Allah ku Maha Pengampun. Lah sing angel ki marang sepodo-podo. Lah iki dirembuk namanya hablu minanas nek karo Gusti Allah jenenge hablu minallah. Karo Gusti Allah poso rampung. Lah saiki sing penutup niki anu podo-podo. Kosong-kosong. Berarti pun rampung nggih nggih. Lah iki wis do mudeng kabeh no. Nggih. Jadi hubungannya karo Gusti Allah rampung, karo sepodo-podo ya kudu dirampungke. Nek karo Gusti Allah gampang, berzikir, berpuasa, insyaallah Allah mengampunkan dosa kita. Nek karo wong kelak kudu diujubke, Pak. Sebab menungso niku masyaallah nek darake beting kepati-pati. Nggih. Titanono. Aku ora bakal mecak ning pekaramu sak langkah. Lho nek nganti sak langkah mecak jiglok. Betul. Kowe wis wani ngilani dadaku. Wetku pelem langung kok mbok kethok rampo izin aku. Titenono. Dadi banyu ora arep nyuwek. Dadi godhong ora arep nyawuk. Oh berarti kulino. Ngerti nek kewalik no. Dadi banyu ora arep nyawuk, dadi godhong ora arep nyuwek, dadi uduk ora arep gonceng. Nek duit gorene. Mangke dinembok ngoten nggih Bu nggih. Maka ayo saiki hubungane menungso karo menungso ya kudu apik. Aja mur karo Gusti Allah tok. Ambok kowe salatmu 5 wektu jengkang-jengking berjamaah nang masjid, bendina ngatamke Quran, bendina sedekahan. Tiap bulan bisa umroh, setiap tahun bisa haji. Nek kowe ora matuk karo tanggamu, ora ana gunane. Esken mulai krasa. Oke, wonge cerak cagak. Yes. Wonge rada lemu. Maka aku nggih. Pun jam 10 punjul Pak pripun, Pak? Oh, 11. Lah awet mau panitiane ra ono sing moro. Ra ono sing bereaksi blas. Salasun man kuna fihi hasaballahu hisaban yasiron. Ana 3 perkara sing hubungane menungso karo menungso beberen agung ning masyarakat. 3 perkara niki penting, Pak. Nek nganti wong selem bisa nglakoni 3 perkara iki hasaballahu hisaban yasiron. So ing dina kiamat bakal dihisab karo Gusti Allah kelawan hisab sing ringan. Wa adkhalallahul jannata bi rahmati lan sekabehane wong selembi bakal digampangke nggone munggah swarga. Oh. Ngapa ngaji ki penak swarga, ora neraka. Nggih mboten. Lha kula niku nek ngaji sing ringan-ringan sing penting sampean munggah swarga. Ngono, swarga gen rame.
Apa-apa neraka. Ah wis ya swarga sepi. Nggih napa mboten? Swarga gen rame, wong Slembi lebokke swarga kabeh. Oke? Ngono gen gayeng. Somben rebanane iki ya dijakle, wis rasa khawatir engko tipe ya iki sisan, ngono. Somben swarga gen gayeng. Kok mu baleke ya aku. 200 piye? Kowe dosa kowe. Mosok mu balik karo tipe larang tipe, Mas. Oh iki tipe apa to 200 we, dosa kowe. Oh sambatan malan. Sambatan. Sambatan, Mas. Wah, ojo-ojo aku iya cah iki. Perasaan kok ra penak iki. Sambatan ta, Mas? Asem iki. Hati was nyang ya aku. Apa-apa disiap ya? Oh ya wis santeng. Nggih, matur nuwun nggih Pak Dri nggih. Nggih, jenengan sampean munggah swargane dhisik Pak Dri. Iki sing apik murung siji tok. Kan jenengan nggih ben bareng kula nggih nggih. Dan kari-kari. Apa? Ah. Telung perkara sing iki hubungane menungso karo menungso beberan agung ning Slembi. Siji, urip ning Slembi dadi wong sing lumrah karo tanggamu, seneng tetulung, seneng dana driyah, seneng paweweh, yakin dulurmu akeh. Masuk? Dan itu menjadi ciri khas dhewe wong Jawa, khususnya wong Slembi. Wong Slembi ki ra ono wong utir ra ono. Kabeh lomo. Jenengan pirsani, poso mlebu bakdo. Wong ki sing jenenge kei pangan ijol-ijolan. Wong ra doyan gula teri gula. Nggih napa mboten? Sing jenenge roti black ya mbok bocah saiki mangkei ra doyan. Ning ya tetep diteri terus. Nggih napa mboten? Lomone kok kaya ngono ra tatanan. Jeneng panganan masak sate kro lencong diponto-ponto diterke rono. Ini ciri khas kita. Mari poso mesti kabeh nglakoni ngono kuwi leres. Nggih termasuk kula niki wo. Ah, wah materino, Dik. Mara tuwa tak parani. Kula gawake gula sekilo. Super miloro. Wah, lomo kok. Loh, lumrah mboten nek anak mantu marane ngene mara tuwa. Lumrah no, Pak. Apa meneh ngerti anak mantune mubalek kaya ngene. Wah, ha. Ngeri no. Wah, piye sing ngelem mantune ya Allah le nggawa gula kok men. Nggih. Kula ngerti terus kula wis sungkem kula awak kene ku, Bu, sampun Bu cekap badhe nyuwun pamit kae le mbok menawa ana gunane kae ana beras sak sagok. Lho tak kowe. Oh. Lah iya. Badhe mbahmu kuwi. Dosa kowe. Apa enekmu balik kok golek bathi iki mu balik apa? Wong kok kene iki ro genah kok bathi-bathi iki lho. Loh, maksud kula ngeten lho, Dik. Maksud saya, artinya kan kuwi mur basane wong Jawa. Nek bocone syariat kuwi kowe nek urip ning alam donya seneng sedekah, seneng infak kan gitu to Pak nggih. Mur carane wong Jawa kan modele dhewe-dhewe. Nek wong Jawa ki ana istilah dana driyah, paweweh, ater-ater, munjung, kondangan, bancaan, brokoan. Itu kan cuma istilah wong Jawa, Mas. Lho nek wong Jawa ki ya nggonen Jawamu. Aja nganti wong Jawa kok ninggal Jawa niki wong geseh. Lah wong kok diaturi kon kondangane dadak kakean cangkem dalile apa iki lho. Pak ya pekok tenan to kuwi. Nggih napa mboten? Lah nek cara kula kelik Gunawan pribadi kon kondangan tetep mangkat no Mas. Lumayan kok denggen kula niku nek ndongoni kondangan sakniki wajibe pun tekan 50. Nek mriki pinten? Nek gen kula mriku 50. Nek mriki pinten? Heh? Sing tukang ndongani kali. Bapak Ibu, alhamdulillah saged silaturahim wonten dalipun fulan bin fulan.
Kejawi saking mekaten piyambakipun kepareng badhe nepi dharmanipun asepuh miwa putra putri kinasihipun pramila ngedalaken sedekah ingkang wujudipun sekul suci lan sani pisang sak lembaran kangge sedekah mugi-mugi anggenipun kepareng tepi hajat dipun ridani Gusti Allah. Monggo donga badhe kawula panjenengan ngaturaken panjenengan amin sak cekap. Apa no aku? Kulino Mas. Loh, ngapunten lho, sakniki ngen kula pun tekan 50 lho, Dik. Nek mriki pinten? Sak ikhlase. Walah nek kuwi dongane ra tekan no. Oh, 150. Lah niku tekan niku. Nek ngen kula pun tekan 50 tok, Dik. 50 niku nek sedina ping 4 wis 200 lho. Aku nek becak ora kempole pindah dengkul kene. Lah wong kaya ngono penake lho. Kon mangkat itu. Kon kula mangkat kondangan Pak Kuli. Oh, siap. Tur kula nek teko mesti dhisik. Kula nek nggawa kondangan niku mesti kula nggawa taplak ngeten iki. Nggih, terus engko nek bandungane digelar ngeten iki lho, Dik. Terus raketang gedang setengah lirang. Nggih. Lebokke. Terus engko nek ana injunge niku nggih pupu sak teponge plak ngono moden kok. Lumayan kok. Lho niki ngapunten lho, Dik. Tradisi-tradisi seperti ini nek rasa menyelamatkan kita siapa lagi, Pak? Betul? Jangan sampai ini hilang, Pak. Tradisi ini identitasnya wong Jawa, Pak. Niku nek dikupas tuntas maknane ning jero insyaallah nanti lain kali nek mangundang kula tak jelaske maknane kondangan iki apa. Lho maksudnya ora pas kondangan ngono lho, Pas. Piye to ki maksud iki? Maksudnya pomone pengajian nek ngoten lho, Dik. Ya kuwi terus engko tak jelaske ngono lho, ora kok pas kondangan nyeluk kula. Ya kadoan no. Ngoten nggih, mengke kula jelaske. Ya wis lah wong kono kene jek 15.000. Kono wis 50 ya. Kadoan. Masuk nggih, Pak nggih. Wis pokoke dana driyah sing apik-apik ampun ngantos ditinggalke, Pak. Kondangan, bancaan, brokoan niku ampun ditinggalkan. Itu identitasnya wong Jawa. Wong Jawa aja nganti ninggal Jawamu. Nganti Sunan Kalijaga ngenuan ngapunten lewat muridipun Rangga Warsita ngendikaken sok bakal tinemu mangsa akan datang satu masa wong Jawa ilang Jawane, pasar ilang, kali ilang, ana wong wadon ilang wirange. Lah terbukti to Pak, jenengan mang nonton TV, wong berzina kok malah diomong-omongke. Kan pekok to niku. Karena apa? Sudah hilang, urat malunya sudah hilang Bapak Ibu. Dan ini sudah terjadi. Wah niki nek tak jelasno tekan subuh ra. Nyandak deh. Mau baliknya anggar apik mesti ngene iki kok. Wes mboten ngantuk no Pak, nek ngantuk bangetan Pak De. Sing nomor 2 watasilu amang koto akah silaturahim. Masuk. Dengan bar poso do silaturahim mboten? Silaturahim Pak, adoh ra masalah Jakarta mulai Kalimantan, Sumatera, Papua semuanya pulang, kepengin kumpul keluarga, kepengin silaturahim. Dan ingat Bapak Ibu, saya di mana-mana berpesan, kowe nek silaturahim aja marang wong sing jek urip tok. Wong tuwamu sing wis mati ya silaturahim mono. Nek karo sing wis mati jenenge dudu silaturahim, ning jenenge ziarah. Lho niki nek tak kupas teneh, Pak, ngeri, Pak. Karena apa? Senenge wong tuamu sing wis mati, mulyane wong sing ning jero kubur iki cuma satu, Pak. Apa? Nek anak putune jek do gelem ziarahi. Titik ora ono liyane. Ambok anakmu sugih nganti wah pangkate nganti sundolange bondone ra iso diitung. Nek kowe ora tau nemoni wong tuamu sing wis mati ning jero kubur, ndak cuma Bapak Ibu. Wong tuamu ning kono nangis. Mbokmu ning kene rekoso le. Pakmu ning kene rekoso le. Masuk mboten karep kula. Jangankan wong tuamu sing wis mati, Pak. Sing jek urip meger-meger lho wayah bakdo. Ora butuh kirimane anak.
Ora butuh mbok ngabari, Bu, aku saiki wis sukses. Bu, aku saiki wis kederajatan kepangkatan. Ora butuh, cukup kamu datang menghadapkan mukamu di hadapan orang tuamu dengan tersenyum. Segala bentuk rasa kangen kedua orang tuamu hilang, Nak. Kuwi wae sing jek urip apa nek sing wis mati. Dong ora? Apa iki Pak nggih balik iki? Larang kok. Ya engko dititeni. Oh, balik kok nganti menggeh-menggeh. Oke, tak ngombe sik, Mas. Tak pilih susu weh aku. Napa nggih, Pak? Oh ya wis tak icipane sik. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek arep ngombe susu tak nggo dolanan sik kok susune. Nggih susune kula goceki ngeten iki terus kula ubang-ubang nggih. Kowe iki do ngopo? Lah wong kene sing dolanan susu sing keri kono iki ngopo? Iki do piye to cah iki ya? Ngapunten nggih, ngapunten bismillah. Meniki mbok ya lali ya nggih. Ya lali. Kondang susune kok ya umur 1 ngono. Iki apa do ora tau nonton YouTube-ku to, Cah? Lah wong kula niku ngapunten lho dhewe wis tau ki ngisi pengajian ngoten iki dek wingi kan teng Cepogo mboten. Dikeki 1 ngoten niku kula medhuki langsung kula miring-miring ngoten niku. Abot sisih, Pak. Lah terus kula berikutnya kula 1 ngoten niku terus panitia kula omong kurang tapi teng mriku le Pak mboten mriki le Pak. Terus ndelalah panitiane rigen Pak. Panitiane rigen banget. Aduh rasa nadak suwe-suwe Pak. Langsung dituntunke sak sapine Pak. Langsung tak kokop ngono wae. Heeh le tekek sapine digo maju ngene iki. Nek kene ra dong-dong kok Mas. Ngaten nggih. Berarti yang kedua Pak silaturahmi. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Silaturahim iki karo sapa wae rasa terutama kepada orang tuanya. Nggih. Terutama wong tuamu ki dhisikno sik. Nggih. Aja kosek-kosek dikabari wong tua kosak-kosek barang dikabari wong tuane mati lagi mewek. Aja dikubur sik. Aku kepengin ketemu si mbok. Lah nek rumangsamu nek ketemu kowe terus urip meneh. Lah kowe iki gek do ngopo wong tuamu urip iki do ngopo? Kamu sibuk dengan urusan pekerjaanmu, kau sibuk dengan urusanmu. Makanya saya sering berpesan Pak, nanti di zaman modern ini, di akhir-akhir hidup tua kita, jangan kamu berharap, jangan kita terlalu berharap dua anak do iso ngerti karo wong tua. Karena mereka setelah berumah tangga, mereka akan sibuk dengan urusannya sendiri. Mereka akan sibuk dengan pekerjaannya sendiri. Masuk? Kula merinding niki nganti ya Allah. Kula nyuwun ngapunten, didiklah anakmu jadi anak yang soleh dan soleh, bekti nang wong tua. Masuk. Nanti lain kali kita bahas tentang birwadin. Iki soalé wis jam, wis entek waktune. Terus. Wong wedoke senengane ngono kuwi kok. Kene wis kepleh-kepleh terus. Mana nyalimu? Lah kono ora ngeden, lah kene iki lek ngeden ngene iki. Apa kuwi? Ngoten nggih. Silaturahim yang ketiga wa ta'fu amman dzalamaka. Apa Pak? Saling memaafkan. Nggih. 1 seneng tetulung, 2 silaturahim, nomor 3 saling memaaf. Tidak ada manusia yang sempurna. Terutama anak-anak muda sekarang ini. Sungkem karo wong tuane malah isin. Sungkem karo wong liya dudu apa-apane wis lewat WA, cah nom-nom kuwi rungokno kowe. Takbir sudah berkumandang. Jika memang mulut ini tak mampu untuk berucap, tangan tak mampu untuk berjabat,
kaki tak mampu untuk melangkah. Lah kuwi bedane apa karo wong lempok? Kowe iki nek gawe kalimat aja sak-sakmu kowe. Ya mini malaikat mudyar kowe. Enggak kalimat kok jika mulut tak mampu berkata, tangan tak mampu berjabat, kaki tak mampu melangkah. Bedane apa karo wong stroke? Dong ora. Saling memaafkan nggih Pak nggih. Lumrahe anak neng wong. Sepakat? Wes kowe derajat pangkatmu dhuwure kaya ngapa? Sungkem karo mbokmu. Jangan pernah kau menghinakan ibumu. Mbokmu pancen elek. Melarat. Gini mboten? Tapi ingat ibu, saya di mana-mana nyanyi, wahai anak-anak jangan pernah kau hinakan ibumu. Jangan pernah kau hinakan ayahmu. Ayahmu bodoh, mbokmu bodoh, tapi elok iso minterke kowe. Bapakmu melarat, mbokmu melarat ning iso nyugihke kowe. Bapakmu bodoh, mbokmu bodoh, ning iso minter kowe nyukseske kowe. Kowe wong sukses, anak 5 sukses kabeh, sugih kabeh, dadi wong kabeh. Ora iso ngrumat wong tua siji sing lagi lara. Masuk? Memang nak, ibumu itu jelek, ibumu itu bodoh. Iki wong wedok malah hehe. Iki ndi anak apa ora iki? Aku ki meresapi kono kok malah hehehe lho. Ibumu paling memang bodoh nak. Ibumu memang miskin nak. Tidak banyak pengetahuan pendidikan nak. Tapi ingat nak. Sehina apapun ibumu. Ibumu itu bagaikan ratu yang tidak punya mahkota. Ibumu memang ratu yang tidak punya mahkota nak. Tapi ingat kakinya ibumu itu beralaskan surga. Ngono mula aja ngenyek karo wong tuwa kowe. Dang ora? Wes terus mbokku melu aku, saiki sing ngrusu aku lho, lah kowe cah duraka kowe. Sesuk dibahas sesuk, Pak. Nek diundang neh. Sing nomor loro. Nggih, 1 anak neng wong. Lah saiki wong wedok istri kepada suami. Wong wedok-wedoke sungkem karo bojone rong. Olah gayamu. Wong wedoke geleme ngalah ya go nek bakdo ngene iki, Pak. Nek bakdoe gayane Mas. Sing lanang karo Allah paling cedol kas kumat. Paling 10 menit gedine 20 menit bar kuwi edane kumat meneh. Wong wedok saiki nek Oke. Yos ngene iki memang anu Mas, wong wedoke geleme ngalah, geleme salah ya go nek bakdo ngene iki nek. Nek ra bakdo mbok nganti mudar to. Ora enek wong wedok salah iki ra ono. Mati bener to. Wis. Aku anggere galingan yo keloro-loro. Tenanan gergalingan kaya arep tak tekak-tekak kae. Lah piye Pak, wong lanang isine mur salah terus Pak. Dipaido terus. Didik ra bener nanti didik ra bener. Golek ganti mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe. Wong siji nek kumat ngono kuwi lho Pak. Lah kula niku ngisi pengajian mulai kewengen sithik. Lah kok lek turu nyedit ngene iki. Nggih. Bisa muni rawor kowe ra patek. Lah kowe yo mak tratap ngono to. Lah terus tak sikilku tak tumpangke, tokormu ki numpang-numpang. Tokormu numpang. Sing guyune banter kulino. Masuk nggih. Yang terakhir, nek karo wong tua wis, karo bojo wis garek marang sepadha padha selesai. Halal bi. Demikian yang bisa kami sampaikan. Ora.
Anu sesuk nek kurang puas nanggap dhewe nggih. Makasih insyaallah nanti lain waktu kita sambung lagi. Donga nggo ditutup donga. Dongane cendak mawon. Nggih. Oke, nggo niroke kula basa Jawa mawon nggih Pak nggih. Basa Jawa sing penak iso ditampa. Engko nek tak kei Arab malah dora mudeng uman amin kira mudeng karepe. Yo, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niroke kula sing banter nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Mpun niku dongane niku. Niku donga Jawa, dongane para kiai kuno, kiai Jawa. Nek kula wong Jawa tetep tak nggo Jawane, Pak. Mungkin nek pengen ngerti rapal-rapal liyane sesuk mangundang neh. Nggih, ngertino aku. Mbah niku dongane wong Jawa niku mandine masyaallah. Ora ngalahke karo wong sing nganggo basane Arab. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.